Nilai mantanku berapi. Tak kai panganan mbok-mbok seneng. Sake kaya nih. Anak masak apa, Nduk? Telo bae. Makane kerja ono golek-golek apa? Weh, ora ndi? Ya iki arek golek gawean pautangan lah nak ono lah. Wah, aku kira nanggonamu Yong. Apa iki, Bos? Yo, wis engko dibuka nang omah wae. Wis matur suwun ya, Bos ya. Oh, aku ngerti nek kowe ngelih. Heeh, ngelip banget aku Yo, wis tak beli. suwun ya, Bos. Dek, entuk rezeki iki. Entuk rezeki iki. Saka sapa? Ayo saka mantanmu to. Golekno piring. Iki apa buang wae wis rasa masak kuwi. Wah, dan masuk tenan iki bumbu merica niki lho kemebul. Iki cepet iki selak ngelih kok malah gak tugut wae. Benar. Nah, Sendok. Lah ya iki nek iki jenenge gaplek ya padha wetelo meneh. Ama wis jamuran meneh iki. Matane bocah kincleng kok. Asu wae kok kaya ngene meneh. Lah ya percuma ra sida madang ki, Nduk. ya kuwi dipangan gapleke. Nikmat. Panen kono gaplek ngono.